Saya itu mulai ditinggal Bagio Cak Kolik menemukan pelawak yang bisa menirukan 40% karaktere koyo Cak Bagio almarhum. Komet, tepuk tangan. Orang percaya tak jajali ya Banyolan kuno. Anake sapa iki? Anake Kolik. Besok nek gede dadi apa? Dadi maling. Mantri. Nyuntik sapa? Bojomu. Padahal Banyolan lawas iki. Masuk. Slendro Mas. Slendro. Malam Senin Aku neng Sragen mlaku-mlaku karo tuku wijen. duren. Arek aku. Pengen tuku wijen. Ijen ki opo? Wijen iku masa. Wijen lah kowe muni ijen kok. Wijen. Kowe mung muni apa? Wijen. Salah. Loh. Sing bener ki wijen. Lah nggih. Lah ya. Iki salah kok malah dadi aku to. Lah kowe ki muni tuku ijen. Wijen. Aku omong apa? Ijen. Salah. Sing bener ki wijen. Ijen. Sing waras ngalah. Aku waras kok. Pak, Mbah Sing Kiron waras ngalah aku ning kene no. Mbah Kiron menangan. Rumangsaku malam Senin Aku neng Sragen mlaku-mlaku. wijen apa duren? Duren karmu wijen karmu. Karo tuku karepmu. Karo tuku duren. Petuk arek wedok. Lungguh ijen. Barang tak cedhaki. Aku dituthuk gandeng. Iso nerone bagi ya. Iso mak ces. Alah lega. Kangen bagi ya kok petuk kowe to, Met. Aja nusul sik. Mboten ngertos alamate ya. Malam Selasa Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku semangka. petuk arek wedok. Rambute dawa Bareng tak cedhaki. tibake mara tuwa. Alah, iso nerone Bagio lega. Aduh ora rene. Apa? Aduh ora rene. Aku ya rono. Lah aku melu sapa? Ya melok Pak Edi to. Kok bingung. Malam Rebo Aku nang Solo mlaku-mlaku karo golek sawo petuk cah wedok. tengah-tengok. Lambine ijo tengah-tengah. Nggih klambine ijo terus tengah-tengok. Bareng tak cedhaki. Aku tibake coro. Mumpung durung yo. Wong kancane iso kok malah get-geti Getane. Kaget aku. Mbanyole ngono. Nek diketak, ketak. Kaget aku. Bawe ketak. Kaget tenan. Lucu lho, Met, ki lucu. Insyaallah. Ki nek ra entuk tambahan kebangetan, Met. Bacot. Parah. Kepala kesbang pol. Ini 23 ki engko maktan. Oh, nek boten enten. 17 bonsari. Oh, niku kalih kula. Gak nganggo dagelan kok. Walah. Apa? Nganggo kirun tok. Tapi tetep kula panggah teko. Teko jujuk kok ngene Mbah Tarom ngono. Lah sing bayari. Mbah Tarom gak nanggap apa-apa kon bayari kowe iki lho.
Engko terus Desember nggih malam tahun baru Provinsi Jawa Timur bersama Buko Pipah. Nah, iki nanggap mesti Malam tahun baru nggih. pengajian Gus Idam. Lho, lah awake dhewe lho. Awake dhewe engko dikek ning nggon dhewe. Oh, nggih. Nang isor tol Wonokrama wae. Ya wis rene acara apa-apa ya pringas-pringis ngono. Lah kowe kira ndek marketing. Marketing, Bro. Manusia sekarang dengan era medsos, digitalisasi. Lah kowe sekarang kan generasi diesel. Lho. Generasi diesel pripun to? Gen Z kuwi lho. Generasi Gen Z kuwi generasi diesel. Geng Z. Apa? Geng Z. Aku muni apa? Gen Z. Kleru. Nah, Sing bener ki geng Z. nah niku Generasi Gen Z kuwi pancene ya kudu bagaimana marketing kita. Sekarang apa-apa online. Dagelan dilewatne online. online. Wong tuku montor lho, Met. Nggih. Ra nggawa dhuwite mulih iso nggawa montor. Lah kowe ya ngono, dagelan ki kreditno. Lesingno ngono kok. Dagelan kok dikreditne. Lah kowe pengen ditanggap ke Bangpol. Nggih pengen. Mumpung kepala Bangpol Pak Edi Rawuh. Nggih. Kowe ben ditanggap. Nggih. Sok-sok ra dagelan iki batal. Batal. Wayang kulit batal. Batal. Ben gak batal. Carane? Pak Edi Panjerono. Wah ono DP sik. DP riyen. Engko gak batal kuwi. Kuwi prospek. Aku ngono kuwi entek omah telu. Kanggo DP wong ra sida-sida. Berarti ya bangkrut. Malam Kemis Aku neng Inggris mlaku-mlaku karo tuku linggis. pedhok cawe tok ayu Ireng manis bareng mok cedhaki kirek dides. Gak nganggo kuwi aku. Tak ting ting tak ting ketak ting ting tak ting tak ting ting tak ting tang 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 krek. Tunggu jenek kelanjutane. Nggih. Malam Jumat Aku neng sawah mlaku-mlaku karo tuku gabah. ana cah wedok ayu Areke mlumah bareng mok cedhaki mengkurep. del cek del bareng mok cedhaki Mengkurep. lah nyang apa Wedina. cah murah tak kintung kintang kintung tak kintung kintang kintung tak kintung kintang kintung dang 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 krek. Malam Sabtu Aku ra metu. urung kuwi kok nek pas malam Minggu baru romet kowe sepelan iki Mau ora dicatet ning. Aku wis ngomong catet nek ning. pas malam Minggu Oh lah. malam Setu Nggih. aku neng cepu Aku neng cepu. kowe balik karo dodok newe Sak teko kono. golekne pasangan apik arep Aku neng cepu. mlaku-mlaku Karo tuku slambu. pedhok cawe wedok Rambine biru. bareng mok cedhaki Moro tuaku. teng tak itu masalah iki met minggu malam Minggu bareng mok cedhaki Moro tuaku. pinter tak ting ting met minggu bar kuwi malam Minggu Nggih, malam Minggu. bar ki malam Minggu ora malam Setu lah wis malam Minggu aku ora metu Ora metu. lagi kuwi Nggih. kemarin mulane malam Sabtu Satu. Aku neng cepu. laku-laku Karo tuku slambu. pedhok arek wedok Nganggo klambi biru. bareng mok cedhaki Bae moro tuaku. tadi itu ini kowe engko bar Sabtu kan Minggu to met bar Sabtu Minggu ya dong bareng mok cedhaki Moro tuaku. gak
Betul. Enggak. Wong kowe guwakmu ae kleru. Kula jagani. Kudune ngene lho, krek ngene kok ngene. Nah, malam Minggu Aku ora metu. mlaku-mlaku Ora metu iki. Met, Nggih. iki 750 lho jatahmu. Ndagel ya ndagel ning sing urut. Lah nggih. Cara dalange Parama Sastra urut, Udanegara urut, Sulukan ki pathet 9, pathet 6, pathet kudu urut. Dagelan ya ngono. Malam Minggu Aku ora metu. mlaku-mlaku Ora metu mlaku-mlaku. ora metu. Urung kudu metu kok. Aku ora metu mlaku-mlaku. Metu. Urung kudu metu. Bojomu alangan. Pun kula tembel. Ora metu. Ora Malam Minggu ya kudu metu. Ya wis metu. Malam Minggu Aku ora metu. mlaku-mlaku Ning jero omahku. petuk arek wedok Klambine biru. bareng mok cedhaki Cahe. Au ngerti. Bener apa? ngomong bis. Nggih. Aku ndek ponakan astagfirullahaladzim ora ngenyek ya. Nggih. Kok ngomong genah ya aku kira roh lho. Nggih. Maya. Ya nyanyi. Aku yo bingung apa aku. Ya ben, nyanyi wae. Oh, Karepe bar tanggapan aku persenono. Oh. Enak wae. Dewe nyapa? Waduh. Lah tak wehi. Nah, Dijaluk leke. Dijaluk. Diapusi diutang 100 gak dibalekne. Nggih. Nyedak aku. duwe Piye? Diutang lek Pardi wonge bremos. Oh. Nyanyi Ndak piye ra mok taki. Wong ngomong jelas gak ngerti. Lah kok aku dibisiki. Padanya menandakan. Aku yo lula. Lho. Omong jelas. Omong biasa ora ro kok bisiki piye. Nah, iki termasuk kreatif. Kreatif. Pengen petuk ye kowe. Mboten. Ben dibisik. Baca. Jawaban. Abane ngono. Sopo? Apa dadah menana? Tak. Melemut. Aja nah ngono. Ya ta. Lah, Sik kowe iki urung wayah ngalih ora. Waplok pisan. aku pindah kono kok mbiyen ora nang siji. Lah aku ning abane nang kene ya. Urung wayahe kok metu. Jare mau ora metu iki jare malam Minggu aku ora metu. Ora metu. Metu wong jatahmu ki 1000 lho. Lah iya jare ora metu. Iki mau tak jak ngeling-eling sepelane karo Bagio. Aku krungu nang kono. Iki urung sing Pak Jenggot. Wis kagungan putra. Sok mbene ditanggap neh aja ditokne saiki aja. Hadir di tengah-tengah kita, Cak Marwoto Yogyakarta. Kene ana Polantas ora? Polantas. Heeh. Polisi lalu lintas. Iya. Lah iki napa? Aku butuh aku karo perhubungan. Lho. Geger iki mau. Ngejak anake. Nggih. Cilik-cilik. Lah kok anake sing cilik ditabrak, wis mati. Kuwi bapakne lesu ora? Ya nesu to. Sabar. Masalah iki iso dirembuk. Masalah niku anake lho. Lah iya anake. Anak diterak tetep nesu. Mati. Lho. Bapake lesu gak? Ya nesu. Sabar. Kabeh iki kepala dingin, hati boleh panas. Innallaha Mahasabirin. Pak D Marwoto goleki lalu lintas. Nggih. Dinas Perhubungan. Ayo. Kan kene akeh alas. Nggih. Daerah Ngrau, Iya. daerah kuwi rame ngono. Rame. Anake sing cilik ditabrak mobil. Siet.
Kuwi bapake nesu ora? Ya nesu to. Sabar. Dadi ya perkara ngono nek anak mati iki ya sesuk gawe meneh ora masalah. Ya rasa gelo. Wong gawe ya ora rekoso kok kadang. Modele kok terus sabar. Lho. Iki aja kowe iki urusane anak. Awakmu ki ora tak padha. Lah niku wong. Nek tak padha langsung nek dipadhake awakmu. Malah sing nesu. Sing nesu. Lah bojone anak. Nggih. Sing wedok kuwi bojone nggih sing babon kuwi digawa lanang liya nesu ora Lho, nggih nesu no. sabar kok cek liyane ya ora Ane nyeten rasa nesu repot mesti cah tuwek-tuwek iki. Nih, ngeten. Niki enten nyabrang sa anak-anake. Wah, anake ditorak. Mati gak? Mati nesuno mboten sebagai Kuwi wis takdir. Banyak nek wong ki nek wis takdir ora peneh. Kuwi garis sing papasten kudu anake mati situ. wong mati kuwi ya wis ben tapi nek kaya kowe gek herder kae regane jutaan metu ning dalan mergo asu herder kae iso 150 juta Nggih iso. Eder ki ana sertifikate kelahiran. Kowe duwe? betul. Wah ya berarti larane mbangan awakmu. Kuwi ya diterima-terimake wae. herder pokok kowe wong sugih herder tuwabrak motor yes nesu ora Nesu 150 juta ya. sabar Jane awakmu kelangan dulur ora apa-apa Kok cuwepet bar dadi kethek. Matur nuwun lho nggih. ya karo wong tuwek-tuwek ya kudu ngono. Wong tuwek-tuwek, cah tuwek-tuwek. Ya, cah tuwek nakal ngono. Mulane wong ki sing kudu titis, permati, ngati-ati. Nggih. Lho, ora sak aku mah ya ngrungokke lah. Lah wong ya nuwun sewu wong karo dulur-dulur sing rawuh ya beda. Ayo. Mata ya ora padha. Mata kok mboten padha pripun? Matamu teng endi? Lho, lha niki. Mata kiwa. Niki Kok iso sisian ya? Lho, kudune mata kuwi. Lho, aku ra ndelok wayang ke matane iso jejer. Iya to. Kok kowe beda. aku malah bingung. Kuwi dosa muka wayang ke matane iso pawor kancane. Lah Kok padake wayang. kok matamu beda-beda. Iki selen to kiwa karo tengen ki. Matane. Heeh. Nek arep seragam ya matane ki tengen kabeh, aku seragam. No. Lah aku walah yo. Kupinge ki yo selen. Kok iso? Iki karo Selen ki beda. Oh beda. Yogya selen. Selen ki. Ora apa. Beda Iki pripun? ki apa tengen? Niki wo. Ah. Jaran. Jaran. Oh, Ya Allah, Met. Kupingmu kok kupinge karo jaran to, Met? Lho, lah. Niki kuping anu asli nggih mboten cacat lho. Lah wong nyatane lho diperiksani piye semene Kok ki. sakmene ki nekseni kok. Sapi, Sapi, kebu. kebu. Lah kene apa? Sapi, Kene kebu. beda ta rakan? Beda. Beda apa ora? Beda. Kowe dhewe sing ngrasakne beda apa ora? Tak rasane yo beda. Ayo. Berarti nggih sami. Sami piye? Jenengan nggih slek niku. Apa iya? Nggih. Dadal Sapi. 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 Iki Ya. wonten sapi Padha. kabeh aku. Padha. Sapi aku. Jenengan nggih. Lho, Alah. Kethek. kethek. Lho, padha. Sapi. Sapi. Wedhus. Wedhus. Ya Allah, Met, dosamu apa? Pas ini sing gak pengalaman ini jenengan-jenengan iki lho. Kok gelem main karo kebun binatang? Ket awal kok aku kewan tok. Lho. Gregeten tak? Apa? Suweki raiku. Ya Kok kene iso njaluk tulung ketak suwe raimu kok piye? Mboten. Moro rene. Niki daerah kula lho, Pakde. Oh iya iya iya. Bojonegoro. Iya, iya. Jenengan Ngapunten. ngayuk Jakarta. Iya iya iya. Mila kang atos-atos. Iya iya. Hati-hati. Nek ana lu. Hati-hati. Eh, Kuwi raine kucur seminggu tengi lho.
Ora masalah, sepenting Ya atos. ya aku ngerti nek kene iki daerahmu. Lah nggih. Ya nek aku luput kowe tak wenehi pangapura. Wis. Wong karang ya jenenge wong tuwa ki kok Iya, ngono. nek awakmu luput tak apura. Lah, Ya matur nuwun, matur matur nuwun tegese cah enom ya ngajeni Ngerti. karo wong tuwek. Ya syukur. Omonge jenengan iki lho. Lah ya, Nek sampean luput Lho, ya iki tak piye? apura. lho piye to? Piye? Ya Nek aku luput, kowe tak ngapura. Lho. Piye to aku maksud Lah wis suwe to nek kowe lah, maratuaku yang ngomong ngono. Padha niku. piye to piye? Jenengan nek aku luput, jenengan tak apura. matur Matur nuwun. nuwun, cah nom ngerti nek wong tuwek. Ngajeni. Ngajeni. Ya wis apik kuwi tegese iki Nggih. open cerminan masyarakat kene ku lho. Nggih. Mas Yonom ning iso ngapura karo sing sepuh ngono ae. Nggih. Sing kok lamun karo geget ki piye? Nggih karo dendam. Ora lilo kowe. Enggak. Kok nesu. Nah ini di daerah saya loh. Harusnya saya sebagai tuan rumah. Gitu. Kok njaluk sepure dadi masalah. Mbuh sensitif iki saploke iki. Ngene. Kok njaluk sepura cara Jawa Jawa Timuran. Sepintene agenge gadan kula. Tak sampluk kene tenan. Gadamu kok pamerke nang kene lho. Pripun to? Lah njaluk sepura pamane Mbah Kirun. Mbah Kirun. Jale. Sepintene gadan kula jenengan Piye-piye? Gadamu kok tak pamer. Sepinten agenging lepat kula. Lho, rungok. Sepinten agenge gadan kula. Wayah Bener kaya padha wae ora engko. Gadan kula Lah. gadanmu. sabar. Kula tak ngri-ngrin gedap. Arep ndi? Amendut pacul. Gopo? Ya kersane seru. Wong tuwek ora wedha rukun apa wedha congkrah ae. Niki ditangkap sinten nek nggih ngoten to. Nembang. Wayang kebangsaan. Suarane komet karo Mas Marwoto. Yo nembang. Duet. Pelok Pelok. Duet. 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 Duet sing Nyapa kudu. wong usume ungker kok usum duet. Duet nyanyi wong loro. Oh, duel. Duet. Duel niku lho. Duet mentang-mentang nek isih enom ae. Duet nang ndi? Duet. Kene pojok buka. Lho. Sak mangkok pira sing enek cendole. Niku dawet. Ngawur. Dawet ki celana dalam ke jenenge dawet. Kae. Wan, niku ngawur. Nyanyi pelok. Pilak, Mas. Kursi ya. Kene Sing tepat. Iki pengrawite Pak Dalang ki kabeh qualified. Dadi nek luput ngisi-sini. di hadapan para Tuan rumah lho. Nggih. Kengko jam 1 enek percil sak kancane. Iki dagelane 2 session. Nggih. Soale kabeh ki nek diwenehi nggon ki harus dimanfaatkan secara maksimal. Nggih. Maju. Apa meneh awakmu ki tuan rumah. Nggih. Dene le nyuguh para tamu dari Pak Dalang pengrawit. Nggih. Suguh sengguh Upuh. upuh. Nggih. Gamelane apik, wayange apik, Nggih. dalange luar biasa. Hmm. Yogane kompak. Wis kae Pepsodene semono kae. Sinden Pepsodent. Sendene angger gegere templek iki jenenge senden. Sinden. Lah ya nek ngene iki sindah mbok le mangan sinden. Niku senden. Senden ki sepeda motor bane ngarep karo mburi ora padha. Lho, banmu senden ngono. Niku ganden. Kadomen to. Kowe ora ngerti selen ki kene ra mudeng. Ora ngerti. Lembang. Iki sing anu. Alah swara kok apike. Urung. Urung. Sing bengok iki. Lah bengoke mboten napa-napa. Apa? Nyiprat. Endi? Niku wau. Ana lomboke ora. Modele iki kaya aku Badhe ya ngidu kok langsung. modele aku ya tak urung. Ngono iki nek tak Sing ngerti sapa? kaya Penganiayaan. Napa niki, Pak? ya karepmu. Bojonegoro daerah desa-desa Nggih. jek akeh sapi. Wah, jan
Sapi. kebutuhan daging jan. Nggih. Kene iki kaya cedhak anu to. Apa ki jagal sapi to kota kene. Piye to? Wonten. Sik enek ta yo. Tasik. Lah ya. Mongko sapi kene iki ampuh. Ana abang, ana ireng, ana ijo. Lho, napa niku? Kuwi sapi apa partai? Sapi kok berwarna. Sapi dol. Kuwi ana abang, ireng, Spidol, Lah iya. spidol. Kon namu, kon aku sapi dol kok dhewe-dhewe. Niku. Po ya biasane nek nyembelih ya jam 2 bareng. Loyahe niki urung dibleh. Urung Wis dibleh. wis. Cedhak. Sapine nduwedak. Wis Ketoke cedhak. Nggih, nggih. kok bubar wayangan Nggih. dibelehke sapi. Oh, Sapine nganggo blangkon. ora enak. Sapi Wis tuwek. tuwek. Alot. Alat. Sapi ten, Mas? Sapi ini. Kita yogane dendam. Langsung ae rasa bawa. Lho. Langsung mboten nate, Bu. Gak usah. Bapak-bapak, ibu-ibu, nyun lagu napa mumpung ketemu kalih? Tak irahmu. Kowe iki ndango nembang. Lho, paling tidak kan Upama sliramu. Sapa sing aku nambahi? Sliramu sekar wong ayu. Ngoten ta? Upama Sliramu sliramu sekar bantar. Babas klina terus temayang. Kaya teko sekar. Upama sliramu sekarat. Lho. Oh, enak. Sekar niku maksudnya iki kembang. Rat ki tegese tanah. Apa jenenge ranting. Upama sliramu sekarat. Lah, sekar. Ya. Upama sliramu sekar melati, aku kang bakal liwati. Meh lali. Apa? Niken Salindri ra. Wah, duet iki wis. Niki Duet. lengkap nggih. Ya. Oh, lah wong Kita tampilkan Niken Salindri. Pelokmu sak pira duduk ni? Yamba yamba Niken. Wene lho. Waduh, petuk gendane, petuk gendane. Oh alah ya. Niken Salindri. Informasi ini kleru. Lah, sing diaturi Niken Salindri sing teko robot kop. Mike jinggo Nganggo Mike. miki lho. Mike. Oh, mati Mike. Mati. Halo satu muni. Tes. Diamini kelakon tenan, diamini. Aku tak dadi wasit. Lah nyekel miki modele Kaya ayu-ayu wae. Kuwi tangane kithik Tangane apa piye? anu likaten dadi. Dinggo. Bedane piye? Nek ngene iki penyanyi apa? Ngene iki nyekel mic iki prawan. Ana bedane to? Ana bedane ngene iki prawan. Niki prawan. Nggih. Lah nek duwe bojo Rondo ngene. rondo. Oh. Rondo mulai zaman Jepang yo ngene. Oh, nek wis tuwek. Wis wedi. Lah nek wis tuwek nemenu nyekele piye? Dadi buah Rondo kesiksa. Salam untuk Pak Edi Kesbangpol. Pak
Pak Edi Prayitno karo Pak Agung. Kok kenal ki? Iki lho mikir. Kok kenal ki aku lho? Lah nyapa? Wong Edi kan kancaku. Lho. Mosok Lho, kepala kepan Pak Edi kancaku mulai cilik nang ndi? ning sekolahan. Oh, tau. Tahu sekolah bareng karo aku? Loh, nanti sekolah toh? Apa? Nanti sekolah? Ora. Loh. Lah sapa sing bareng? Dodol kacang nang sekolahan. Walah, teng sekolahan bakul kacang. Rasa nesu. Ya ora nesu ngono, masa aku ora tau sekolah. Wong ditakoni diwangsuli. Kepengin weruh dene. Siapa? Sing pundi? Pak Edi Pak Edi sing sing pundi? pundi? Ayo, sing ndi? Nek pancen kanca sekolah kudu Iya. kudu kenal. Sing ndi? Ayo. Loh. Mripate wis piteng. Coba sing namine Pak Edi ngadeg Pak. Lho. Lah kowe nyapa perintah Pak Edi? Jenenge ora-ora. Ben ngerti kabeh ngono maksudnya. Iya, beliaunya lenggah lho. Tenang. Atimu sing tenang. Petuk marwata komet kirun tenang. Sing do mbopot wetenge digebuk nggih. Mungkin ndane anak-anak ora Pak sama aku iki wong sak elek-elek sak Indonesia kan Ini tak bisa. Sing ayem sing. Aja anu Mboten. dheke ben ngucapkan apa Oh, ngono nggih. dengan acara ini. Pak Kapolres mboten kawula. arep ngopo? Takon tenang ngono lho. Aja ngomong sak polisi. Isin. Ngopo? Aku nek ora polisi wedi. Oh, kelingan sik kecekel ning Jakarta kuwi. Wah lah iya. Iya. Aja banter-banter nek ngomong. Aku Berarti seorang resi. Oh, karo Mas. Aku wis saiki wis ora. Wis ora aku barang haram. Alhamdulillah. Aku bandar saiki. Wah, Pak Polisi. Bandar apa dhisik? Lah niku wau, aku wis ora nyabu. Lah iya. Lah saniki bandar. Ayo bandar. Tambah gede. Bandar bakso. Duh. Ah, padune Pak Polisi. Alah wis ta. Oh, wis juga didekan aku. Hah? Oh, grogi nek karo polisi. Tenang. Mohon izin Pak Edi, Pak Agung dan bapak-bapak undangan dan ibu-ibu semuanya. Wong sekti. Nek sampean iki kena masuk angin bingung, kena asam urat bingung. Iki sekti. Sekti. Obat pelet diombe urip. Prostek. Prostek. Lho. Sik. Lho. Wong ngene kok nesu. Lah berarti suatu kebanggaan jenenge. Banggaan piye prostek kebanggaan? Lah ngombe super pel nek gak sampean sehat yen gak sekti lho berarti. Sekti bathukmu wis sekti. Kowe ora tau ngrasake kowe pengen apa? Lho nyapa? Tak kejet ngono. Lek kejet-kejet piye nek begitu rasane dhisik piye, Mas? Mbak, berarti apa Pak Di. Pak De. Glegek ngono langsung reaksine ning awak piye? Kowe jenenge jak aku mrene iki arep Pulau Soro piye? Lho, disiksa. Lho, Disiksa. Aku wis cukup disiksa. Ya, lek ya. Mbak Kiro nek Lek. Kira bakal cilok kuwi. Aku nek petuk dandan ngene iki atiku nostalgia tahun piro. Alah. 80-an. Mbok aja ngono to. Modele rupane gek-gek Kalisari sing tuwek lho. Piye? Piye? Rel bengkok. Piye dirangi? Anu Dengek ngendi Kalisari? upruk. Kok kok Kalisari? Sawi ra krungu basa Lho, umum. kowe tak kandhani. Kaya Aku iki upro. tau dadi primadona niku ngono. primadona. Primadona Kalisari kuwi. Ler anu rel bengkong. Ha iya kuwi aku nang kono kuwi nongkrong iki. Terus Malah kowe kaya ora bayar to. sapa? Kowe. Ayo, ora usah. Rong bayar piye? Piye? Aku ora ngapa-ngapane. Ora ngapa-ngapake apa? Wong tak walik kaya buta. Rupamu biyen kajak ayu wae tenan. Ngono ya ya gede. Tuku kayu ketoke dawa, rupamu ayu nggembol ula sapa. Ya ta. Wong kene maju Iya, toh. dhek. Lah aku ki Iya, toh. maju ya. Maju to wong dhek wis siap. Lah kok dhek terus ngono ki terus ula sawane metu terus elul. Aku ya mundur. Lah, Oh iya. sing dikangeni ya sing ngono. Ngono wae ya. Ora kangen sing ngono.
Ya ra. Ya wis ta aku ki nostalgia karo aku modele nun saya ora tak nyedak kamera ning kono ben wong sing kangen karo jenengmu kuwi sapa to? Jenengmu kuwi Samidi po? Sapa? Kabul jarene. Kabul jarene. Tesi po kabul. Rungokno lho. Tesi apa kabul? Wis, tenang. Malah iso nguripke lampu. Lho. Kabel. Kabul ngerti ra? Ya golek perkara ae sampean kok. Aku tak jagane kabel. Wong jenenge iki Kabul. Tesi. Tesi po kabul. Rungokno iki jenenge nopo? Akeh. Iki jenenge iki wah tenan. Wong tuwek-tuwek biyen ngalami. Nggih. Iki jenenge bubul. Kabul, Mbak. Saya ngomong tesi tak 500. Kabul wae tesi. Tesi Enggak. 500. Enggak. Ayo, Hah? 500 piye semene iki? Ayo. Oke, tak 500. Ayo apa elek? Ayo pelek. Malah tak kei malah. Lho, Ngapus cewek dhewe, masa kaya ngene ayu? Ya ra. Ketoke selerane penonton rupane garing kaya kowe. Rupa kok. Rupa kaya wit asem ngono kok ya. Wong-wong ra kan. Tesi nek mesem mes. Ya karo tangane. Ngemen. Wong aku ngakon kowe action lho dadak ngono. Ya wong karang-arep stroke ki biasane dhewe-dhewe ana sing ngene-ngene iki njur bablas barang. Biasa nek wong ngono malah disiki. Sob, aku ora kesusu kok. Sampeyan arep budal-budal sik wae, aku santai-santai. Sabar. Ye, Sabar. kira urusan wis tuwek-tuwek sing jene arep stroke. Lah. Aku ora kesusu kowe nek arep budal-budal sik. Maksudnya Kowe ora padha pama Mas Tesi arep stroke sik monggo apa kowe sik. Mbok wong loro balapan. Bareng. Balapan kan iso to. Aku terima ora melu lomba stroke ora melu. Men dhek dhewe sing Monggo budal. menawi ngaturke luput. luput. Luput apa? Ngaturke luput. Celukno sinden. Aku ora tau salah kok. Celukno sinden sing ayu. Oh, nggih. Ben duet karo iki. Sinten Mas Dalang sing kulino? Nggih, nika napa Rene nduk. Mbak Jenit. Ah, monggo. Kok iso mudhun ra pamit nguyuh. Wis ben ngusane mudhun rene wis ya. Alon. Duduk. Alah. Dua lo. Pakde. Iki wedok ngerti sinden wedok kaya ngiyik ya. Bingung. Aku iki situasional kok. Oh, kapan waktu jadi Wedok, wedok? kapan dadi lanang. Oh. Ah wingi weruh sapi wedok doyak karo dheke. Sapi lho kuwi. Ketok putih pupune. Aja ganggu. Ayo Nduk ditakoni karo pemain bal niki, ya. Mboten Pemain debus. Debus. Kok mate cangkeme. Ngene pemain bal. Iki gerang. Mas, aku wedi. Lho, ora Kowe wedi. Aku ndelok rupaku dhewe ya wedi kok. nek sampean wedi kuwi berarti normal lho. Normal. Ngono. Lah nek aku ora wedi. Wah, ya gak normal, gak apa-apa. Dianggap badok dewi. Ya. Lho, sampean urung ngono kene iki tekan Berarti nek mbaduk disangoni no. Lho, Apa? Sangu. Wong aku dhewe durung bayar ya sangu. Edan wae. Pemandangan yang kaya ngono nduk kowe Nggih. donga monggo-monggo iso kaya Pak Ditesi kok Pak Dit. Pak Dit. Bude. Budi.
Gude iki. Gudeg kuwi ta. Gude tunggale mari Mas bareng ya. Niku Gudeg. gudeg. Iki 84 cucu 14 buyut 4. Kowe iso kaya ngono. Beda biyen jaman tahun 70 madhep rono. Ya ngene iki bodine. Saiki. Wong sinden kok hernia terus kaya ngene. Malah kaya maesan ngene lho. Tapi kan nggih nembe niki. Ketika 92 niku diperkosa Belanda lah. Aku mbak elek-elek ora apa. Matur kesuwun. Lah sebab Muga-muga aku panjang umur kowe entar dipundhut karo sing gawe urip ngono. ora eman-eman ya. Lah iya. Wong kaya awakmu ki perlu diuri-uri. Jejero karo iki. Disawangi iki kaya Asanti. Iki astagfirullahaladzim. Coba kowe jejero. Jejero, Marwata jejero. Wih. Lah niki lho. Piye? Wah. Kowe kaya Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting. Wah, lah niki Syukur. Lah niki dendam. Syukur. Sabar. Syukur. Pun tok, Pak. Sabar. Syukur. Sabar. Aku ora melok-melok. Sudah, jangan Ayo ngapa? berteman. Sudah. Padha lanange. Sabar. Ayo ngapa padha lanange? Sak giepuk tenan kowe nang kene malah. Pak Edi nangkap wong tawur. Nggih, Nek Sumbar iki kaya iya. Lungguh kene. Lah kene opo? Rasa teh. Ngentut. Mapret ngono e. Asli sumpah. Lah nggih Aku Jawa Timur aku ya metuno cuk ngono. Lah wong jenengku karo mapret. Loh. Lah nggih 84 lho, lah nggih mendol. Oh dek iki nang gone depan gedung DPRD Jatim yo ngono lho. Modele kaya ora ngawaki mlakune yo banter lho. Mbok disumpeli. Lho. Lah terus balik. Wong kelakuane kok Ngentut niku kesuksesan. Lah mboten ngentut mah mriksane. Engko nduk dintut. Oh, Mas. anu. Siapa jenenge? Jenita. Jan kowe. Sopo? Abdullah. Lho. Kok ayo-ayo Sinten? Abdullah. Alah. Pengennya. Ora karo artis kondang, ora karo sinden tangane cak. Abah Mary. Ora nduk aku wis tuwek. Ora meri karo kuwi. Mbok menawa kena go sangu. Oh. Ngentutane. Entute wangi kok. Benci aku. Kok iso? Apa? Ayo ngentutane njelo tak obong-bong ngomong wae kene. Sing ngentuti sapa? Ah, kowe wingi ngentut sing ngentut meneh. Wong nyambut gawe bareng padha karo cedak kloset ya kowe kuwi. Wah, jan kowe tembak jojokan tenan to. Tenan kowe ngentut ora? Sumpah disen danyang kene. Ngentut ora? Ning aja banter. Wong muni yo ngono kae. Aduh. Nembang nduk karo komet. Kene sing tuwek-tuwek lungguh kene. Aku sing nang pojok iki deg-degan. Untunge mobil siaga kok enek. Nuwun sewu lho Pak Edi iki kan jane mung kirun ngono terus aku nggo komet. Lah beliau kan kemarin di depan gedung DPRD Jatim. Tak wis gak sapulang ngono. Terus semalam di Madiun malam ini besok pagi Padepokan Seni Kirun mendapat kunjungan kirap Pataka Mojopahit Koh Yansen Gubuk Wayang dari Mojokerto menuju Jawa Barat. Besok pagi singgah tempatnya Kirun dan Pataka Mojopahit dikirap. Terus saya ngomong Koh Yansen Gubuk Wayang Mojokerto sekalian tolong dikirapke monumen Sri Mulat Mojopahit dadi Tepuk tangan. Tepuk tangan. Monumen ki apik apa rumangsamu? Monumen ki apik apa? Apik to. Ngawur. Monumen iki kaya fosil, barang kuwi dadi barang-barang langka sing wis ora ana pirang atus taun. Abang bae kok kelakuanmu kaya ngono to? Rumahmu aku wis pati apa kok gawe fosil? Mbok Lho.
Kowe mah ngomong apa to, Kun, Run? Lah aku omongan karo kowe iki cat katon cat ora lho. Gek ketok gek ora. Lah saiki karek mon izin Sri Mulati karek Mas Tarsan 81, Cak Kartolo 81, Mas Tesi senior kita Juni nanti 85. Luar biasa. Masih eksis. Makasih. Kemarin diundang di Istana Negara. Iku ganjil gendero. Apik. Sae lho niku. Sesuk Mas Kirun dipanggil nang Malaysia. Oke. Ya rono dheweke ngibur. Oh. Pas ke Malaysia nang Filipina. Ya ngibur. Balik nang Indonesia ya dipanggil. Harus sing poso. Sing kuwasa ki berarti wong kuwasa. Pak Presiden, Pak Menteri, sing kuwasa Dudu kuwi. Seweneng. sing kuwasa ki presiden, Bu. Dudu kuwi. Karepe ki piye? Sing nang dhuwur kono lho, sing Oh sing dhuwur ki bangsane mendung, lintang angkatan udara. Berarti aku nang angkatan udara. dudu kuwi Ron. Kowe kok mentot ya ampun iki. Sing kuwasa ki lho piye? Sing kuasa maksudnya mbakku tulungan ya. Kaya kelelep kok nulungi. Ya. Maksudnya kuwi Sing apa? sing gawe urip. Ah sing gawe urip ya cah ayu-ayu ngene iki iso gawe urip. Nek kowe ya malah puret to. Lah arep urip piye? Apa ngene wae? Kowe ngewangi aku apa njlontorke aku? Ngewangi. Nek njlontorke mau tak tunjuk dhewe lho kowe. Wis to ben kowe njaluk ditendang geblak-geblak. Durung nganti kena Wong kowe cekakan. wong nganti nendang sak sikile mumbul kok. Tegese Ning sekti lho wingi. apa? Pas Inul nyanyi, Heeh. dhek melok. Wih, Penari. Kowe kok perlu to, Ner? Ero aku wong so ning Monas kok. wah penari latar. Lah penari altor dek jogete menek rejeng mumbul. Lho, takon ana iki lho. Seminggu digoleki gak balik. Lho, Nasang ning wit kaya lawa. kowe mau nek semuji-muji aku dodongane terakhir kok kowe rasane kaya lawa. Nggih, muga-muga kowe diparingi panjang. Panjang umur lah kowe ya muga-muga tetep panjang tanganmu. Wis suwi nek kowe kuwi. Iya. Aku sok nyolongan pengen nek. Iku mulai ke bareng karo aku lho ya. Sapa? Kowe Arep maca ning ndi? tak antemi kowe. Kok ki Ayo. wong wedok kok anane. Wong wedok kok kerep. Wis ora urus. Mama. Wah, Mama. Mama, Ayo, monggo. mama arep mendekne umur kok. Bojone ayune kaya ngono ya karek koplak, kaplek. Aja turu sore. Yo malah kluru. Mas Kemet. Nggih. Sini dong. Asik. Sik to. Kae rasamu sik sapa sing akon dicek-dicek. Sapa kuwi iki arep bawa Semorondana kuwi lho. Muni aja turu sore kaki karepe ngono. Gayane kaya iso-iso. Mbok basa krama sing halus. Nembang-nembang lho. Apa duet karo Komejo suwi-suwi? Nggih. Lah bagene dhewe-dhewe awakmu arep nyanyi lho. awakmu arep tembang. Yeay. Iki ki tanggap aku lho. Pak Edi nanggap aku nyapa sampean sing teko lho. Aku meng nyapa rantang bareng. Pak Edi nanggap aku Percil CS. Lah kok sing teko Kirun CS. Jobku mbok jaluk. Aku ki Apa ning ndi yo? Nang ndi kowe? Kamu terus kabur. Sopo sing tanggung jawab iki saiki? sepurane kowe rung teko kene mengarep udan terus dicelukne Ratu Bledek. Lho, Wani Kowe wae. sing lho. Wani. Kowe ratu bledek. Oh, Hah? ora ngono. Kowe ratu bledek. ya ampun. Minggat ta kowe? Ya ampun. Ora rumangsa iki piye? Ya ampun. Ya Allah. Sapa? Kenal, Mas? Kualik. Ngenge ono. Sing sungkem, Sampai sing sungkem iki kene. ya Allah. Kualik. Ah, kenal berarti. Eling.
Sampeyan ning ndi ae to? Apamu to, Kang? Mbok. Loh. Tak kira keluarga. Lah sampean kok iso nangis terenyuh kuwi lho. Sampeyan ning ndi tak goleki kok gak enak. Aku ngono isih mentara iki aku isih nandang boyong-boyong. Sri Tanjung. Loh, Tanjung kaya pelek ngono. aku tresno marang sliramu Sri Tanjung. Mati dereng aku kowe. Nyapa iso. Iki jane troto iso toprak ora ta? Syukur kowe. Iki iso toprak ora iki? Kene iki Ambarawati, lah kowe iki Angling Darma nek Bojonegoro. Kowe meng nangis. Mbok. Mbok, Lah, aku sing teko, Mbok. Wedi dhewe aku. Mbok, ora mung siji. Oleh ngopo kowe karo aku, Mbok? Aku ora iso yen to kowe kaya ngono kuwi, Mbok. Aku iki salah opo? Mbok. Aku sapamu, Mbok? Ora iso kaya ngono. Ya. Doprake apik. Apik. Salahmu. Salah apa? Kok marah-marah aku di Apik doprak iki. Iki iso toprakan ora tebah. Lah salahmu. Mau jarane EO-ne makku metu njaluk toprakan. Ki mau. Ibu Tiri. Lakone iki percil ki dadi anakmu. Oh, terus Kowe ki mboke Kwalon, iki lakon film Prapatan Anak Tiri. Ratapan. Piye to? Ratapan Ceritane anak tiri. Mbah, tadi yang di belakang. Ya. Ini kan gak ada anak. Heeh. Aku ki ngelamar. Heeh. Ngelamar anak iki. Heeh. Kan ora oleh. Ora oleh. Ora oleh karo bapake. Bapake. Loh, bapake endi? Awak lho. Sampean lho, Dik. Ya. Kowe kowe Ora. sing naskah sing terakhir. Sing terakhir. Wasana. Pemain kudu patuh. Darmo pesek. Maju. Darmo maju. Darmo pesek. Iki kan bapake. Mas iki. Lah iki ibuke. Oh. aku ibu sapa? Mbok, ibuke. Ya ibuke cah wedok sing lamar iki lho. Bocah wedok. Nah, Bocah wedok nang desa. ini buri. Lembure ora diceluk. Isih dipingit. Musik. Aku njaluk iki. Kaya oh, Ya, iki lho karepku ngene iki lho. iki ora lakon Prapatan Anak Tiri. Lah, karepku lho ngene iki lho, Pak. Napa, Pak? Kuwi malah ciri khas Bojonegoro. Lah, iki lho karepku. Apa? Lakon onde-onde lumuten lho. Andi. Andi. Saru. Andi. Wis muni andi-andi sijem, andi-andi lumut. Aduh, kok iso tekan Cocok. Nglamar ngono ta. Nglamar. Joko loro. Joko loro. Lungguh, Pak karo goe lungguh. Nuwun. Kursi sitok kas. Cah loro nglamar. Bapak. Soy. Apa? Soy. Apa nih? Sepuntene karce saged dipun beto wangsul. Mergi ketoprake sedaya niku. Aku sebagai bos ngatur sapa wis diatur panitia kok. Sapa nek bocah ditatur tuwe kok ditatur bleseke pisan lho. Ngaturaken sebab bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan Rama. Romo sapa? Rama no maling. Romo iki kowe. Oh ya. Duh, ora buyar-buyar to. Anakku sira kepoyoh-poyoh kae lho. Ngaturaken sebab bekti mugi Sik kunjuk. to sik. Nek Rama iki kowe, Ah. kowe iki. Ah. Lah nek awakmu, Aku mboke. kowe aku. Hah? Oh, ngono lho Cil. Dadi Iki Angling Darma Bathik Madrim. lah aku Aku Begawan. Ya. Manik Sutra. Yes, sembarang. Ngaturaken sebab bekti mugi kunjuk dumateng sak panjenengan. Podo-podo. Hah? Podo-podo. Kok tipis iki piye? Umume ra. Yo padha-padha. Kowe wong piye sing dadi? Mboten. Tuwe aku lahir ndase dhisik aku. Lah, Lah niku mau sithik matrit tok. Padha-padha. Berkesan. Oh iki. Soale ra.
dalah. Ya ampun. Gogon kok ya teko. Ya ampun. Gogon kok ya. Sembah bekti mugi kunjuk Iya. dumateng panjenengan. Ya tak tampa tiba sepadha-padha. Kula tampi asta kekalih kula petek wonten mustaka lumuntur wonten dada ndamel ngicalaken penyakit mengki. Sakit kok jeneng. Ya. Kok iso gagu. Kowe upetek wonten jaja ndadosaken jimat. Kok ndadosaken lara mengi. Sebetulnya. Kowe iki lagi waras baru nam kena penyakit gemar Menggambar. Demam berdarah. Ngaturaken ngoten niku Kena penyakit kula demam berdarah. mriki. Aku kapan ngomongin? Mari kene. Mungkin nek enten seleret dor. Kula mriki Kan kula omong. sepindah badhe enjang-enjang aji Jawa sonten kula benjang derek sinten. Empuh aku melok kene kok mbok takoni. Kowe geblek kowe iso ngerti ora to? Nuwun sewu, sing sewu. hati-hati. Ki Pripun? toprak diatur. Ngono. Wah, bola bina. Ya ta. Nggih. Apik kowe. Apa mau kok mapret? Asik. Kaya tau krungu. Asik. Lego. Kehebatane Mbah Ron ya niku lho. Kula mriki mboten nyuwun kopi klothok niku wau. Ya. Kok muni Lego klothok. ku aku ning dek ning DPRD ya wis diraiku ki meng nang kene. Ngene ki kaya ngono. Badhe nyuwun putri panjenengan. Oh, kepengin ngepek bojo anakku. Iji. Ya kono gawanen wae. Lho, Kok ngamuk. Wonten syarate napa pripun? Menika turunan sinten? Aku. Oh iki. Lho. Lah menika jin iblis. Nek model Jenengan sinten? mesti Jenengan sinten? Anake ayu. Aku bapake. Lho, Mbok. Bapake aku. Bapake. jenengan sinten? Sikil kundi. Lho, sikile. Sikile. Ya, mau tepu ndi? Lho ilang. Ki sing lagi. Piye ceritane? Sing lagi. Latenono. Sikile ilang. Sing latenono. Pengumuman ingkang nemu sikil. Latenono. Mau ki nggawa pira? Oh, ya loro. Loro ngene iki. Lah terus? Ya toh. Aku ya ora ngerti toh. Lungguh. Lho. Ilang. Engko mok gawa. Boten. Sikil kudu dhewe ya. Ah sikil sitok ilang ra apa-apa. Sikil sing cilik jek enek. Sikile cilik wis mati wis Serep. apa-apa. Oh sikil dikempit dhewe. Menika Kanjeng goleki. Ibu. Iya. Iki. Ya ala dikaya ngapa ya pancen ala tenan. Nggih. Ning sak ora-orane iki ming kesinge sing Isi, elek. Kesinge. Ning Mas. jeroane karo sinyale saya bobrok. Nggih. Ora iso diudut. Nek kowe arep njaluk anakku, Taren sik to. Iki Naskahe iki naskahe. Piye bune iki anakmu ana sing lamar. Lah kono ku ngetokne Mutah. Mutah. Ngetokne panemu. ngene lho, Nyai. Nyai Diwut. Kula menika saking pangeran saking Kali Tidu. Lho, Jere pindah ning kanor. mboten Kali Tidu. Oh ya wis. Kepiye ibune Setyawati yen ana wong arep ngelarang Lamar. Lamar. Arep ngamar karo Ngamar. winganane bar 11 Aku bar dina. ngamar 11 dina kon Ya ngamar. kena demam berdenam. Kepiye nek miturut penemumu? Pripun? Murut jenengan pripun? Kula ditampi injih. Kula ditampi injih. Ibu. Bu. Ibu. Pisui. Kula ditampi Ibu. Pisui. Mik lali. Mik. Malah kaya ngeget. Aku seneng lho. Nganti kaya ngono lho kaadane. Sampe nek matur kuwi. Yo. Wis ketes. Kepoyo. Kecer. Ibu, kula ditampi Ibu. Wis sakarepmu wis. Wis. Dadi ibu kok malah pasrah. Sampeyan niku sebagai ibune sing dilamar niki ngono. Kula ditampi. Dadi kowe nglamar anakku. Isi. Terus kowe kowe karo aku. Lho. Bapakmu ora iso apa-apa. Aku ora geblak. Pripun? Gelem motem. Lah pripun? Iki kaya ngene. Gelem mo. Lah gelem yang ngono ora malah Kaya- semaput mangke. Iwak pe dibumbu mangut. Gelem kok. Ibu mangut.
Ibu mangut. menika wonten syarat sarana napa pripun? Ger Celuk. batik madrim. Iki nek ana kaya ngene kepiye? Nggih, kula jelas kami kan ingkang kira kula mboten panitia kula. Lah kok saged matur ngoten jenengan? Sahur. Maling. Seneng. Oh, kok dadi Enak apa? Sampean ki lho. Enak apa? Sampean ki lho nyapa? Iki karo ngiras-ngiras latihan wis delokes tanggap Jawa Timur. Lah kowe kaya ngono kelakuanmu kok. Mau janjine ora ngene lho mau. Iki pamundutan dari panitia lho niku. Menawi kula ngersakaken napa ingkang panjenengan ngersakaken kula manut kemawon. Kok wong kabeh manut iki njur lakoni kapan le arep rampung? Lho lah panjenengan menika kepala rumah tangga. Ngoten nggih? Heeh. Niki yang salah mboten kan panjenengan. Ature kula kedah nyempal. Sing rada angel. Kene wis tuwek kan. Iki kok angel. Aja mbok ket-ket. Boy angel men to boy. Akhire iso degan to. Kowe iso ndhaup anakku Setyawati waton iso nyempal bau kanan kirine mbone. Oh saged. Nek Pun. paten Bajrek kula Mati aku. ora tak apa-apane wis mati sik. Durung diapa-apane lho. Kula badhe nyempal ingkang pundi menika? Ora usah disempal kok ceklek dhewe. Nggih, Timbali anak wedok Nggih. timbali to. Nggih, jenengan timbali. Oh, Ger Setyawati. Amir. Sampun. Tonok Kancamu cek melok apa ora sing loro? Amir. Loro kon metu pisan to. Ayo. menika kula ingkang Iya, nyuwun iya. saged. Iki putra. Ibu. Kowe tuntan. Lali nek dapuan. Ditelok sampean. Putraku. Lakone beda kok kandhane. Iki anak Gandrik putrane ngesih lho. Tok teruske ya nyambut ketok teruske. Sok nek tuwek kuwi kaya ngene iki. Terus no. Wis teh. Ya iki grup kok nuntut tok. Kancane boko. Saya bengi kaya grup sepiteng. Asono gak Wis aja melu iki nek grupe amen bradot wong tuwek-tuwek iki wis. Gak pas. Serius tok. Aku gak. Ora apa padha tuwek. Ora apa wong kono malah gak enek. Gak enek suarane tapi mak selenting ngono. Mambu kowe. Mambu. Ah berarti romu sing celutak. Nah, Ngerti mambu kok dipites men ra metu nang jero terus. nah, balik nih. Ha? Kene, Ger Menika sinten? Hengki. Lah nyapa? Lali to. Karo grupe lali. Ya ora. Rumidi. Setyawati. Ger dawuh katimbalan Rama. Biyen iki ndek nome ya ngono kuwi lho nek kaset aku delok. Ngene ya, Ger. Kok kebangetan Wawan Darmawan. Darmawan sinten to? Jenengmu Ngadeg wae kok sing mburu ra ketok. jenenge Darmawan apa Hadi Mulyono to? Hadi Mulyono. Bapakne iki Sandirono jenenge Hadi Mulyono. Iki lho, ana jejaka loro saiki prapta ning pecerabakan kene. Nggih. Butuh ngayunake kepengin Mateni kowe. Mateni apa to? Nglamar. Suwine ram. lho dicodare ketoprak. Ya toprak. Dheke wong loro kepengin menyuamenimu. Memunyunam Tuwek-tuwek uang ngomong. menyamimu supaya Mangan. jenengan niku lho matur napa? Kepengin menyuamenimu Uangel. Memperistrikan. memperistri dirimu. Kowe nek kira-kira rada mundur. Ya. Delok wong akeh iki YouTube. Ya ya. Tontone ya. Aku ra sutradara. Ayo. Maju. Genduk Setyawati. Dawuh katimbalan Rama. Poin ta? Apik apa ora? Apik. Sajroning padepokan ana bocah bagus loro
Kae Pirsanono. Wis ngerti to? Sinten menika Rama? Kae lho. Angkling Darmadi derekake patehe. Iki tekone rene arep melamir kowe. Awamu. Sing dadi bapak awamu. Sampeyan contone Lamar. Mas Dodok sampeyan contone Mas Komet. Mas Dodok. Mas Komet. Nduk Setyawati. Inji. Ana Jaka loro ki anggone teko rene kanggo ngecet awak. Alah. Ngecat. Lah timbang nglamir arep mek bojo awakmu kira-kira awakmu gelem apa ora? Menika Ngono lho, Dik. Wis kowe contone contoh. Iki arep nglamar ngepek bojo siliramu. Nyuwun sewu Rama. Iya. Kok mboten ateges kula badhe nampik. Saru omongane. Nolak. Ora melok aku. nolak. Baleno. Mboten ateges kula. Rama kok Pakde. Lah niku terus saru iki lho. Baleno. Nyuwun sewu Rama. Iya, kok mboten ateges kula badhe nampik kaliyan. Saru. Lho. Gak. Lara aja nesurang. Oh, terus ya wis tuwek lho. Omongane sarune Rom. Nampik iki nolak. Nolak niku pasti. Saya diganti nolak. Ganti nolak. Kula badhe nolak kalian para pawongan. Kuwi nolak ketan nganggo napa apa? Kuwi kolak. Jamongan. Iki selap. Kok ora Wis Nduk ngene wae Nduk. Kowe sing ndi? Kowe siji aku siji. kaya panggang ngeyel ae lho. Sing tuwek ngeyel. Didom ijedang. Iya, si Jedang. Iki soal bapakmu mengko dipateni. Aja dipateni aku nggo sinau ngene komputere mati. Saged. Ibu, saged Ibu. Bu, saged napa mboten? Bu, niki ditampi napa mboten kula Ibu? Aku keguguran. Iki adikku sarep petune. Kowe iki arep njaluk anakku apa arep dadi maling kowe? Kula mboten anu napa niku? Kula niku sangat anu ngoten niku. Napa jenenge? Gembira. Antusias semangat. Antusias. Bersemangat dalam melamar Putra Dika. Nyun sewu Mas. Ibu jenengan potong segi mawon nggih Mas. Ayo nek pancen kowe tresna karo anakku, tokno unek-unek. Isi. Adumu. Aku sing adili. Meneng. Mikir jinggu. Iki mandek kok. Meneng. Lah wong arep Sik, meneng sik. arep nyanyi malah mencicil Kowe aja nyepelekne iki. Omonganmu bianter kaya. Iki nek wis nesu, ladeni. Rumangsamu. Piyayiku mbok rusak. Piyayi apa to? Lah wong kowe iki mok tutupi apa ora iki ya ngene iki lho. Lho. Lah kok malah kaya pentol berenan. Kula Rama. Iki metu ganongan to. Ganongan apa kok rumah saku? Lah, menika Ngono malah contoh apik. tung-tung sahur. Wis. Sesuk Mboke aku njaluk Cil. kaya arep temu demit to. Aja mbok kageti ngono. 8-4 lho, Kang. iki kok Maroto. Dalah. Celukno ambulan. Damel napa, Mbok? Celukno ambulan. Gopo? apa? Aku amputasi. Nyampuk diamputasi. Ongkor kaget to njaluk. Jaluk dirabekne. Karo sapat to. Lha kowe nyaput om. Kowe iki lho maca apa, Mat? Mas. Oh alah. Kaya yo. Wes. Kowe ngerti? Ya, Pak. Teko dalange sindan-sindan. Bareng kowe ngono. Je urip ora? Kowe ro sindan cepu tomblok. Iya. Rupane. Cil. Dah. Mosok yang ngene iki ya. Ya, Pak. Dagelan nek ditinggal gandengane mosok gitu ngene iki.
Syukur. Bocahe nyopot gelungan kecepret matane. Kowe jelas dibatin kowe. Hah? Ya ben. Kokone, Mbak, kokone, Mbak. Tinggal gandengane. Lah, Tak pripun? bela, Met. Napa? Tak bela. Ya, ini matur. Nyepelekne. Lah saiki kali sinten nika? Lah kowe kuwi lho. Pripun? Wong karo TB yo melok percil ngono lho. Ayo. Ora payu karo TB. TB iki saiki karo iki. Wah, ning Apa, Cik? direbut slendro. Dadi yo mulek enek sing ngambono. TB karo iki. Sing usung-usung semen ya iki. TB iki toko bangunan. Mulane Mbok. Kok yo Marwasa. ya kaget tenan kuwi lho. Iki kaget tenan. Nah iki kaget tenan iki. Awakmu gawe-gawene wong tuwa. Aja. Jantung Marwata diceluk iki lho to. Jantung karek seprapat tak sok. Iki wis 80 karo 8. Aja ning kono. Mbok ampun teng mriku. Iki ora ngerti iki musuhe dagelan umur kabeh lho kok sebater-bater. Kono iki kaget sithik mesti macret ngono. Kok iso mbok kageti sak penge. Kok alon-alon kok dadak. Wah, apik men guys, taron aku. Keteprak ini kene iki. Nyapoke awakmu rono. Nek kumpul kono butek. Ya iki enake kene grupu kene. Lagi mulih ke rumah sakit rasane neko-neko. Wis to ben awor kono lha iki metu ke rumah sakit ki opo? Pripun? Lah pripun Ki opo? Lah 11 dinten apa? Maaf. Niki Alah penjara kok Indonesia. Kae lo Hong Kong. Oh iya, iya. Oh, padha. Iya. Mbok. Balik ngono nek. Sik, amit ya. piye? Mas. Oh kuwi paru-paru jantung apa dalang? Tok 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 tok. Mengkaten pas segatan saking tilas napi ing pakunjaran milanipun kula Dereng rampung lho, Pak De. Eh? Dereng rampung lho. oh ya urung Dik. Padha. Aja diget-geti Betul, betul, cakep. betul. Nek aku nu ora piye-piye. Kayak nabi rak gara-gara bisa. Heeh. Iya toh? Ya. Iya. Kan aku bangga. Iya. Banggamu apa? Aku ya bangga aku di ning Hongkong lah penjara apa penjara Indonesia. Apa kowe? Luar negeri. Ada nang Hongkong, pon kira penjara yo akeh. piye to perkara perkara penjara malah Mulane aja dolanan narkoba. Contone wis pati tesi, saiki sadar jadi penyuluh. Nyuluh. Duta narkoba. Njur ki ngombe prostek ora mati. Mergo arep ngalu ning Gojagajeng. Wis to to. Wis kowe suwe-suwe cangkemmu tak suwek. Ayo Cak, dadi Cak. Dolan narkoba, Ayo. dolan Ayo. korat. Yuk. Sing penting ana nyawane. Hei, hei, woi. Sutradara. Woi. Sing tuwek-tuwek kok tiba watangku luwe Matur nuwun, terima kasih bisa duduk kembali. Mak Cange. Inggih. Lah, lak wau kan kalih wong tuwek-tuwek. Yo enek ngomongi ro wong tuwek-tuwek kuwi termasuk seniore awake dhewe ya gurune awake dhewe. Nah, aku sesepuh aku awake dadi- dhewe. Aku duwe guru ngono ki isin. Kok iso isin piye to? pundene awake dhewe lho. Tanpa beliau-beliau para sesepuh dagelan awake dhewe ora mungkin enek, Mas. Ora mungkin kaya ngene iki. Maksud gampang ngentute lah ngrasane. Yo wis tuwa ngono kuwi. Rasakno Sopir dhewe lak tuwek paling ngono ya. Nggih.
30 tahun. Niki wala sampun duwagel to mriku pun ngobrol pun kathah. Kula niki namung badhe nggelak para sinden-sinden jenengan meniki. Monggo Cak Becil. Jenengan anu, malah kan niki pun saniki jenengan milih sing pundi? Kula tak milih niki sik. Iki kan Rasido mau ten rika. Sing pundi? Niki Jenit. Iki bocah iki. Nggih, Jenit. Nadanya C Kakak coba. C. Lah kados kula ngenten iki lak kalih lare sak meter-meter iki pas. Lah nggih. Nggih, cara wong lak kowe njeluk cah wedok teko apane? Nah aku delok yo nyawang teko wajahe to, Kang. Nyawone. Yo teko wajahe. Teko bathuke. Kok iso bathuke? Bathuke pripun? Pun sewu lak bocah ngeten iki. Heeh. Bathuke rada maju. Nggih. Iki bocah iki pinter. Ah, nggih tenan. Tapi besok lak rabi gampang ngakali sing lanang. Berarti Bathuke Mas. Bathuke Mas. Lah iki iki Anjar. jembar. Jembar. Sinten arek ngaso sinten? Anjar. Anjar. Bathuke jembar. Kuwi piye? Terus apa ki rambutnya ki rada tipis. Heeh. Iki bocah ki manut. Manut nggih. Manut karo sapa iki gampang diapusi wong lanang kaya ngene. Walah. Jar. Ulun saestu. Lah Sing iki benten. iki apik iki. Iki rong diapa-apane guyang-guyu. Lah piye Pak kuwi? Rami. Iki suwi gendeng bocah iki stres. Sumeh kuwi. Lha rong diapa-apane guyang-guyu ae. Lah Benten melih kalih niki. Sebelah. lah iki meneng Pak. Mendel meneng moro-moro utange akeh. Kaya Berarti pokoknya iki sakmene mbiyen iki daringane sing ra bocor ya mung iki tok. Sinten niku? Lah kok isi kok lah kok apa sing sepot iki kok dhewe enggak? kok. Dikane bocor ya wis meneng ae apa-apa. Iki masuk angin paling kerokan. Ya iki Pegawane senior dalang. ngawur, Coba aja. C kakak. C. Oke. Hongke. Ayanmu kumat to kosok. Ayan das. Ayan Lah deh. iki nyapa ngono kuwi? Iki lho iki meneng lambe. Oke ye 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 ye. Ah, iki lagu apa? Meneng lambe po. Sini. Ini tuh pakai itu pakai itu. Iki winganane ketoke lagi netes kondok mesti wis gedine ngene. Gini, coba. Kamu gini, aku sini, kamu sini. Oke. Aku ning ndi, Mas? Ngarep kono, alun-alun. Iya ning kono. Wong panggungi mau kene tok nyapa kok ning kono iki lho. Iki zamane nom-noman, zamane TikTokan. Hongke. Ongke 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 ongke. Saya dhuwur. Awakmu tangga nada iso apa ora tajane? Yo kok Hongke. Ongke. Oke. Oh, ini dari dhuwur mudhun ya. Hongke. Ongke. Saya mudhun. Kowe kejane pinter ora to kowe. Goblok ora tak. Tangga nada iku agak Tapi mudhun. mau dur-keduren iki kendeken to, Mas. Kendang karo kibote ngono tok wae. Hongke. Ongke ongke. Putar ke kiri. Nora manis putarlah ke kiri. Ke kiri dan ke kiri. Nyapa-nyapa. Walah main bojo negara pisan nih arep pembunuhan. Pembunuhan ki awakmu gak tau TikTokan mesti. Lah kok mosok lagu kok ke kiri tok iki lho. Iki TikTok Mas TikTok. Yes, ganti ke kanan. Ya, Ganti ke ya. kanan. Nuruti awakmu lho ya. Putar ke kanan. Nora manis putarlah ke kanan. Ke kanan. Piye? Aku enak melu sing tuwek-tuwek mau to ora rekoso. Lah piye to? Jalukmu piye? Kira yo penak. Iki sing dituruti awakmu tok lho iki. Lah kiri aku njelungup, kanan aku tiba ning kono. Jalukmu. Aku ning tengah ya, Mas. Oke. Hongke. Oke. Putar ke tengah. Nora manis putarlah ke tengah. Dan ke tengah. Nyapa? Macange Nggih, terus ngerti. nyun sewu gadan kula mbledos, Mas. Mbok pepet.
Biyen Pak Dik kabel kena Herlinda yang ngono kuwi lho gara-gara. Herlinda matamu. Hernia Herlinda. Coba ya, nyanyi apa, Den? Apa duet sama AA? Boleh, Aa. Iya. Kayak ngono Iki Mbah Kong. Iki Mbah Wek. Aku, kamu Tolong Sabiteng. Masa sakmene yo kok kotor kok. Duet sama AA, oke? Oke. Lagunya apa, Dek? Kalau AA boleh tahu. Manut Ganggang. Manut. Oke. Iya. Siap. Inggih. C mayor. Mau diajak nyanyi apa saya? Minor. Bass. Oke. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uli isun kiri gedang rojo sadurung dipangan codot timbyang worong biangor kuluni son pedot Godhong sawi enake kurepen klapa ati iki estunipun kanggo ndika gedang rojo sacorong dipereteli. batinku suarane kok sapa aku ya ngono Pi rasa ganggu to. Sing dijak duet iki kono. Lah. Nyapa kok malah nyauri iki lho. Lah aku krungu ngene iki wis kudu nyanyi. Wedok. Lanang, Mas. Masalah. Ya Allah. Variasi ki. Nuwun sewu. koyo cantre Dalemipun Pak Hadi nggih. Diaturi kenduren, Pak. Cari pengen cedak Sampeyan kaya Pak Bayan. bisa Nadane, Mas. apa jaluk jaluk selendro Gulu pedhot. oh gulu pedhot Aring-aring bakar sawi campur gedang. Kewale. Kuali. bakar gedang Gedang campur sawi. Bakar gedang campur sawi sampai kering uli isun mikiri Mimiti jere. gedang gedang apa Mas? Gedang codot. Gedang codot. Gedang siji sak curung dipangan codot Bapak Edi dipangan codot. Mbok kira pelem ngono apa piye? Gandul-gandul ngono. Oh kira apa bingung iki lho. Golekno sing Kasoke mlek. Gak penak. gedang apa gedang siji sak curung diperet teli Bapak Edi muga paring rejeki lah ya kan ada ngono Nah, gedang siji ditandur ning pinggir sawah. Bapak Edi mugi yo mangke barokah. gedang siji Ditandur ning pinggir sumur. Bapak Edi muga panjang yang umur gedang siji dijejer-jejer Bapak Edi kula dereng disaweh. masa langsung cetoki lho. kurang karo masak Masa langsung buat cetakne langsung ya saweh. Gedang siji lah kok ditutul pitik. Bapak Edi Kula nyuwun dhuwit. Bapak Edi pancen piyayine apik. Lah ya apik iki nek wis menehi dhuwit, Mas. iya Pagar rono. Nduk lagune sembarang wis manut sampean nduk wis monggo Oke. sakerso Kusuma Wijaya, Mas. Oh Kusuma Wijaya. Iso Kusuma. Coba. Nadane aku pengen ro. Nun sewu lho Mak Cake kula. Oh, nggih, bebas. Mangke lak mboten kula cobi mak sosok niku Oh, wonten iya, lentu niku. los. Arep mbok jajal sih to, Mas? Iya, Mbok ning mburi delok ngono lho. jajal suarane lho. Lah ya lho, suarane penampilannya. maksudnya suarane. Coba, Dek. Ayo. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sak
ati kang suci. Hop. Penak suarane. Kuwi iso suara wedok. Iso. Terus. Kusumaning ratri mangsa wiji. Terus. Terus lagi beda. Kinanti mematri sajroning ratri kang sepi. Berarti ngono kuwi apa nih, Dek? Hah? Iya telake iki lho, gorokane gulu mencing. Gulu mencing diujar. Dalanmu wedok lho. Gulu mencengmu nih, Di. Ning isor, Mas. Lho, sing mental tak sodok sing mental kuwi. Gulu menceng kula nih. Ya mane ning dhuwur iki melorot mengisor mau. Ku genah ning kene kok digoleki iki lho. Kusumaning. Dem piye belajar piye? Nak lanang kan biasa ben lega tenggorokane. Nak wedok mesti Lanang. Kusum Demo. wedok. Iki lho wis tak. Kurang Pak, berarti kurang munjuk Pak. Kurang munjuk. Heeh. Berarti rada munjuk dhek kudune. Ya terus. Kusumaning ratri. Hop. Ya. Kusumane. Banteran. Ya ampun. Ayo, 3, 2, 1. Yuk, bareng. Asli ae. Campur sarinya bersama Maya Kilas. Maya Laras. Bersama dalang Ki Amat. Amat hati ya. Di hati. Ya amatilah malang. Masyarakat Bojonegoro dan sekitarnya. Makasih Mbak Yu. Adik. Jessica. Terima kasih adik luar biasa Mak Jange. Wah jebul nggih saestu. Niki asli saking Jonegoro. Bojonegoro tasih SMP. Oh, tas SMP nih. SMP kelas kalih. Masya Allah. Wis SMA anu ndane lah apik. Kok iso semandane apik. Maksudnya suarane ki nyelot apik ngono lho. Kowe iki nek ngerti wong wedok ayo mesti ngono kuwi. Lah iya. Maksudnya SMA nyelot dadi. Lah kaya ngoten nggih Pak Jange. Nggih. Suarane saya apik. Suarane saya metu ora terus piye-piye. Nuwun sewu kula ngambil gamelanipun. Oh, enggak. Kersane Wis los mawon. kersane sareng. Heeh, Nggih. Nyuwun selindro, Pak, selindro. Ini ngomahe ra duwe gamelan dhewe to. Nyapa kok tak ado Bojonegoro nyilih gamelane dalang iki lho. Jenenge ning dhuwur panggung ya omonge ya ngampil gamelanipun. Larasipun selindro nenem. Mbok ngomong kula ngicipi gamelan. Nah, monggo nanti kletak. Monggo badhoken kono. Mesti iki lho. Kula nyuwun tintinganipun. Yang mana, Dek? Yang mana? Mangga dipilih. Monggo. Anjar, nggih, niki. Mbak Anjar Maibit. Niki kelas tunggal SMA. Loh, niki. Nah, bareng asma sinten, Nduk? Anjar. Kelas pinten? Kelas tunggal SMA. Ya ampun, SMA pundi? SMA Negeri 2 Tuban. Oh, Tuban. Nggih. Asli Tuban. Nggih. Nun sewu teng mriko celak napa mboten SMA-ne kalih dalem, kalih griya. Tebe. Maksudnya ngekos. Arep tukokno motor ta? Melampah Cak Percaya. Apa? Oh, layak Sikile niku lek nganti ngapal meledak niku. Oh iya. Lho, awakmu rasake iki sekolah mlaku arep mbok tukokno motor? Enggak. Lah, kok mbok takoni adoh apa cedhak? Maksudnya lek ngekos aku teko. Bantalmu nek luru apa ora? Awakmu wis tuwek bareng ngono kok yo takok. Saka ndi? Takonono saka ndi? Tuban. Tuban, Mas. Oh lho. Pe omahe cedhak ngono kok. Sampeyan anu mulai mampir kok. Nggih. Mampir di Mampir di di. omah awakmu. Lah aku yo ngontrak kok, Mas. Wong ngontrak mbok pamer ning kene. Menika bawa ngetan riyin, Nggih. mangke nembang. Oh, Ngetan. Daerah Lamongan kono kuwi. Tak Yang kira Ngetan? teng Banyuwangi. Oh, Ucuk wetan Banyuwangi. kono. Pucuk Wetan Banyuwangen. Nggih. Aku rada budek aku saiki. Ya iku efek. Sing duwe ning mburi. Membiat mayon paman suarane gending belang biangan
nyeram yai Nuswantara. Ini yo profesional yo iso. Wong diwarai wis gerang bareng. Wah, anggap aku Mas yo wong Tuban iki etanan yo pangananku to, Mas. Wong Tuban sampeyan iki wong Banyuwangi terus ngendelne nek sampeyan iso. Ini Mas yo wong Tuban yo iso. Ngomong sak. Omong tok. Nembangmu lho kapan? Gentenan. Banyuwangi Kulon gunung wetan segara. Lor apa? Kali lor pundi ta, Bu? Kono lho. Lah ya rono terus nek rono lho, Mas. Lor. Lor. Sak pira ta, Mas? Keduren. Wis. Lor lan kidul alasangke. Keliwat-liwat belambiangan Ayo. Aku bapakmu. Nek wis pas iku langsung Ngono. aja bareng Mas bareng. Bareng ya bareng pembagian jenenge vokal group. Iya to. aja cangkemmu lho. Iki lho sing kleru kowe. Malih. Oh, Rai kancang. aduh kok nembang ngono kaya iso. Tak warai ndek 1, 2, 3. Aja. Sampeyan nek ora iso belajar sik ya. Ben ora ngising-ngising ditonton para Ora aku padha seniman seneng. akeh. Ya. Iya ya. 3, 2, 1. Aja takon seneng susah bisa Dileboni lagu opo kok sambung aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uliye isun mikiri gedang aja sak tunduk dipangan codot limbyang borong biangor kulo nisun pedot jeng jeng jeng. Tenang Enggak, ora iki. matur nuwun. Glendeng meneh. Lho kok malah salaman. Bokong semok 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 bokong semok. Anu, mari ngene kula wangsul. nyapa. Baraku. Pokoke aja Pak Hadi ki oleh ngasto iki wayangan full liburan sampai jam 4. Yo kancane merongos. Sebutene wae lak dirandat lu teng Nganjuk niki Nggih, wae. kula sampun mangertos. Nggih, Cak Prejo. dados gantosan sak mantun abahe dilajengaken kalih kula niki. Nggih. Ngaten. Mbak Yu, Adik, Malam. nembang napa nuwun sewu. Kula. Duka. Sampeyan kuwi lho Mbak, kok kula. Apa? Nek nakoni sing halus lho, tem contone ndem senakono sing halus. sampean Injih. nembang nyanyi Injih. atur sugata Injih. kalian para tamu. Dap. Rumah samu kok ngomong karo wong Iki nek jak omong-omong tenanan kok iso. Ayu-ayu kok jarake kaya Mbok Lah, ngomong iki sing negesne, biasa. Mas. negesne. Heeh. Sinten iki? Aja ngono ta aku wedi iki lho. Kak, Gila. Duk nyanyi apa, Duk? Dewi Nyanyi karo gila. gamelan ya. Nyanyi karo gamelan. Nggih. Cara gamelan karo musik monggo. Tapi penting Pilih sing ndi sampean? Apa ya? Ayo Ran, apa ya Ran? Mana? Klasikan nggih. Ora apa sembarang. Oleh klasik ya oleh. Gulu pedhot ya, Mas. Lho. Klasik ya wis kaya Lho nek ben pedhot kan. aja malah tel kowe. kene njaluke bolan baleni terus kok apa. Kale.
Enggak ngerti, aku ngelak. Winganane kurang cairan barang lo. Aja lali minum air putih yang banyak. Air putih banyak ya. Tembang napa, Nduk? Kawitan Sinawang. Yuk sawang sik to, yuk sawangan to. Lho judule. Oh, Sing piye to? Lagune sing piye to? Pak Tondo sate lucu. Dudu kuwi ya iki Kawitan Sinawang. Pokok Pak Tondo iki lho. Sing kawitan Sinawang. Sogok lah keri apa lah kok. Apa? Kowe ngapalmu senggae tok. Ayo, cemene kan apal. Ning kasete enak kuwi ya. Mana tahu. Kawitan Sinawang ya, Mas. Monggo diaturke tembang kawitan Sinawang buka gong, Mas. Loh, lah. Bisa buka gong ngono ngawur. Masa yo gur. Ora kena to. Umume buka pun. Tapi iki yo ngangge kae. Yuk, Elektrik. bersama Elektronya Indonesia. Ngadeg ka wong ayu. Kumpul. Menika matur panuwun Nduk Cahayu. Nggih. Nyanyian lagu barongan moto beling rene tak tembe. Kawitane Sinawang iso barengan moto beling iki lho. Winara. Nggih. Macange malimbuk kripik gedang godhong telo sithik edang waton rata. Oh, nggih. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu Pak barongan moto beling. Bolehlah kita ketemu lagi. Ketemu lagi. Nggih, tata Lewat lepat kula menuju pangapunten. Nggih. Muga-muga menika hajat mulai awal hingga akhir dados barokah sedayanipun. Amin. Rentetan ulang tahun Provinsi Jawa Timur yang ke-80. Jawa Timur gerbang baru Nusantara. Nah, Aman niku. mangke kepanggih wonten perang nggih, Pak. Anu Nggih. Mangke. usuk perang Menika mbok tidak. bilih wonten lepat kula nedhi pangapunten macange. Nggih, Cak Mesti Rojo. wonten luput lepatipun nggih kula matur. Nggih. Menika wonten mayagati ingkang campursari ingkang luar biasa campursari Thailand. Indonesia. Koso. Kok mbok adoh-adohne mau ning kene dhewe Mohon kaya. izin monggo nderekaken jenengan Nang lajengaken. Blitar mampir nggonku. Nggih, lho jenengan Blitar. to. Blitar. Padha mlitare. Padha Blitare. Tuk. Kula iki nyun pangapunten Kang Agung. Tuk. Ngiliti tak kon keri mong tak nggih ganti buta babrak. Logone matur nuwun ngapunten. Monggo. Kepanggih sanes medal Pak Adi. Anjen Nduk, kae geger-geger Prabu Baladewa ngamuk ngantemi apa-apa kae piye kae?